Selamat datang Bapak para tamu dan semuanya tamu terkecuali. Selamat menyaksikan. Oh,
Pesona ya. Heeh, Mas. Tahun mbuh kapan nganti saiki. Lah mbok sumpah, yakin lagi bisa niki tok aku. Lah ya padha. Tenan. Tenan, ana kancane. Lah lah tenan. Heh. Dedekan ya, Mas? Dedekan ta, Mas Ri? Ora sih. Jadi ya iya. Menah lagi bisa niki tok. Ya muga-muga ngarepe engko ya. Ya mbuh. Ya mbuh. Ya muga-muga meneh to, Mas, dikoling-koling. Iya. Kan sing diharap kan ya kowe. Ora mudeng. Aku dhewe ngene kowe ora mudeng ya. Lah lek mudandan ki piye kok? Nah, sepatune ki. Alah, wong ngene ki mawe jerekne sing ngomong ya kanca-kanca mburi ki. Alah, kowe ki ora tak dicoreki kene kowe seneng karakter. Jerene sono karakter asem ora ora. Kowe yo kok malah nambah-nambahi kowe iki. Luput pisan kena pisan yen gampang luwe apa yo ana jantung kok ning kene. Lah ning endi? Jantunge ning kiwa apa tengen sih? Ayo. Ning endi coba? Ki lak jantung pisang. Yen gampang luwe
Terima kasih.
manis. Kau
anda apundi Mbak Ayu pada tindak apundi kok kemarin tindak wae orang numpak taksi kedewean apa ora ya di sini aja ya nanti ketibuan gepeng. Moga Pak Haji, beksan mriki lho. Ayo karyawan dari Pak Juran di moga joget kabeh. Yang mau joget boleh. Wee tope, uang lekan golek momongan. Niki blonjo, nopo Mbak Yu badhe pindah. Oh,